positif gawe sekabeh ya, Ruk. Dihormati lah. Sing nembang senok ta kita. Hah? Sing nembang senok ta kita. Wis kita. Hah? Kita bae. Oh ya wis. Wis sing nembang riyang bae nok. Iya. Khusus kanggo para mamaku. Sing wis sampun hadir ning hajate Mimi Kuwu Tati sareng Bapakku Wijaya. Wabil khusus kanggo nok liya. Iya. Kanggo Kang Katrok sing duwe pulau biru. Katrok. Kanggo Bapak RT, Bapak RW sedesa Majasi sakabeh. Tekang RT 27. RT RW ki nok beli siji pirang-pirang RT. Pirang-pirang RT. Pirang-pirang RW. Ayo nok. Demen tek simpen kanggo Mimi Kuwu Tati wong sing paling cantik. Ayo para pamong desa ibu-ibune gentenan kari sing pada nanjak. Aja maning pamong desa nok. Tukang betek kokon munggah. Iya. Bapak camat. Mobil khusus kanggo Mama Lura Untul, wong tua dewek Mama Lura Untul. Lura Untul. Gusti Tinada. Para Bapak RT, Bapak RW, Mas Atro, Mama Ulis, Kang PU Bos Jaya Abadi. Bener. Khusus Kang Nokmita, Nokmita. Kanggo Trio Mebel. Kanggo Trio Mebel. Kanggo Bapak Lenok Titi Negeri. Bapak Sila. Mama Kubu Gadingan, sareng Mama Kubu Tugu Negeri. Gusti Tinada. Cuma bayangan Mama Ali bisa nyawa nyawa sampean bahagia karo wong liya dalan-dalan Mimi Kuwu Tati. Bos Titinada. Mama Ali sing tek demen Mama Ali wis Bos Trio Mebel. Bos Mebel. Apalah daya. Ibu Kuwu Tati.
ibu tante, ibu tante, anak awang pertama, bapakku jaya, bapakku jaya, bapakku jaya, ibu tante, anak karang taruna, anak karang taruna, jejer apa, anak karang taruna, jejer apa, anak karang, jejer apa, ayah cijan, ayah cijan. Cinta belinya ayah cinta sing dirasa bos titin ada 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 sing paling sayang bos titin ada bos titin ada bos titin ada geblang si paling ayu nok dia bos titin ada nok dia demen kecil hati bibiku tati kula sadar bibiku tati singe masato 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 jalan jalan kanggo mamaku tadi RT 3 kanggo mamaku RT 3 RW 3 bos RW 3 bos Nak Yuni, Nak Yuni, Nak Yuni, Nak Yuni.